tunggal kandhane sithik critane kaya bareng angkate. Ana gempalaning carita prak ginawe adoh ginawe perak. Kang ana madyaning wana Dadaka. Kang ana madyaning wana Dadaka. Dening Madyareksa sing negara Ngalengka diraja Sinung Pasanggrahan. Aglar swapan raket gelaring yudha renten dalutan kendhat denya anggung manjer andira ronte umbul-umbul katiuping samirana kumlebet angawe-awe kaya nantang marang mungsuhe. Sinten ta ingkang nglangka pandheganing Madyareksasa? Lah punika ing ngawasta Ditya Kalamintragna. Ditya Kalamintragna. Sumawana pothet Ngalengka dirajati kinasih dening Sri Dasamuka Awasta Kala Marita. Dinindian Bupati Raksasa kalih Ditya Kala Kutha Daksa Sumawana Pratala Taksi Teh Kontorwangi kang asipat Araksasa Buta Denawa Diyu Yaksa Bajingah berdua waneh-waneh patrape denya samya gladen prang ana saweneh kang umbuhe watu gilang sagerdu gedene ketap-ketap tipane tinampan mestaka pyur dadi swalang-walang saweneh kang ana sumping pring dapur ana kang sabu lanang agegelang ula weling ana kang sogok untu nganggo tumbak pating glero pating gereng swaraning kang rada denawa kapiyarsa nganti kaya gerah kapan apa tumpaning raksasa warak singa bial adal-adal Bregedaba Wraha anggero kang tinumpakan reng kang anunggang sami-sami karmangsa daginging manungsa sampun sawetawis hari denya samya tetepengan para raksasa saduka kewala tanana kang bribah saking papan